ya ning opo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar. Langsung di depannya ya, ndak lewat WhatsApp, Instagram, TikTok, apa-apa ngono sing kaya lagi viral saiki lho. Oke, langsung abang. Tetap slay. Yang kong monggo joget bareng. Menikmati nggih yang nggih. Koyo ngene
karo lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer